Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Ibu Kepala SMA Negeri Setunggal Salaman, ingkang kula hormati Bapak Ibu Guru SMA Negeri Setunggal Salaman lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Sumangga kita aturaken puji syukur ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring nikmat lan hidayah saengga kita saged makempal wonten ing adicara punika kanthi sehat walafiat mboten wonten alangan setunggal punapa. Sholawat saha salam mugi-mugi kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatinipun wonten ing yaumul kiamah mangke. Bapak, Ibu guru lan kanca-kanca, wonten ing wekdal punika kula badhe ngandharaken babagan wigatine migunakaken basa Jawa ing pasrawungan. Basa Jawa yaiku basa daerah kang digunakake masyarakat wonten ing panguripan, utamane masyarakat Jawa. Nanging ing jaman sakmenika, basa Jawa kirang digunakaken amargi pangaruh saking perkembangan zaman lan iptek. Sakmenika, kathah para kawula muda ingkang boten saged basa Jawa krama utawa alus. Para kawula muda luwih seneng migunakaken basa Indonesia utawa basa asing liyane. Para kawula muda nganggep basa Jawa niku kirang modern. Anggapan kados menika kedah diicali supados basa Jawa boten ical lan tetep lestari. Bapak Ibu guru ingkang kula hormati lan kanca-kanca ingkang kula tresnani, monggo kita sedaya kedah jagi budaya Jawa supados boten ical. Salah satunggalipun inggih menika kita kedah migunakaken basa Jawa ingkang sae lan tata krama ingkang sae. Bapak Ibu guru ingkang kula hormati lan kanca-kanca ingkang kula tresnani, cekap semanten ingkang kula aturaken, mbok bilih wonten kalepatan kula nyuwun agunging pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.